dados dumugi paripurnaning giaran nun. Thank you.
Long-long ramian ingkang sasongko kang lagi obu menyar wayah nyokang lagi sumaras mengerengkoruming puring Rekyono Sir Mantoyo Mantoyo Sekaring Bawono sumembur saking sekaring sang nalindro Sinti kota
Saliro kang mati pio dipio Mastu Purnomo Sijab Kawernoho Mio Siro Sangyang Pertonggo Kawernoho Mio Siro Sangyang Pertonggo Bati Yen kawiyosaken Mijiling Sangyang Pertonggo Saking Dasaring Bumi Sapitu dadosaken guru garane Sangyang Ananto Buko Diwaning Kayangan yen Sangyang Condro kawijilaken saking sakinggiling langit sapitu dadosaken guru garane Jawata Sanga Dewa patang puluh widodari seketi kurang siji Pranyoto miyos sira Sangyang Pertonggo kawijil saking lengkenging gunung Lengkawa miyos saking abu caking gunung Mahameru kadherekaken padanging gumebyaring lintang manca warna miyos sira Sangyang Pertonggo ketingal biar padang jagat pramudita Pranyoto padang jagat pramudita kendel wonten bubuka negari sorote Sangyang Pertonggo hanyoroti pagelaran agung negari Hastinapati yo negari Hastinapura yo negara Hastina kalebet kedaton liman Benawi yen kacondro praja Ngastina negara kang wah belawah luwih dunya ulang wadah Pranyoto negari Ngastina tumancep sakinggiling Bantala ketingal mawa tejo hanelai candrani pagelaran negari Ngastina Pranyoto negara kang padhang obori jembar polatane luhur kawibawane tulus kang sarwa tinandur dadi jinawi murah kang sarwa tinuku payu kang sarwa sinadi agema sohoripah
basa gemah negari Ngastinapati kadhutungan para kawula dasih tumedhak tiyang alit ingkang remen gesang wonten saklebeting tlatah negari Ngastina. Yen cinondro papaning para kawula alit jejel riel adu cukit tepung taritis papan biar katemahan rupa awit saking kathah nyokawulo ingkang samyo pasang baliwismo wonten laladan negari Ngastina. Para kawula dasih, para amung tani, bapa tani, biung tani ingkang mapan wonten Karang Padusunan, Karang Pategalan samyo olah kridaning siti pawetuning wuwuhan rinten pantoro ratri tansah nyangkul jejibahan saha migatosaken para winasis babagan tetanen. Nadyan top kawula manca negari bebasan ingkang adoh tumiyung ingkang caket manglung kayuyun pepoyaning kautamaning nata Ngastinapati. Negara kang jerutan cepi padang obori adoh umarani negara wingit werit satu moro satu mati jalmo moro keplayu nadyan tumigo biak barat mangemper-emper tandani kukilo miber sak luhuring projo Ngastina sak kolo plak kami doro dadilan sirmaniro pinunggal candrani negari Ngastina sinten ingkang anglenggai dampar maiso danu korsi gading dampar kencono yen den ucapno sewu datan antuk sedoso yen to satus datan jangkep tigo ngemungaken pranyoto Prabu Duryudana yo Prabu Joko Pitono Anggendari Suto yo Prabu Tri Mangsah yo Prabu Disto Negoro yo Prabu Distoroto Putro pengawak geng aluhur godek wok simbar dodo lenggah wonten kursi gading jenggureng nanging ora gegilani ngagem busana ning kaprabun jamang mas susun tigo sinodo seler garudo marep garudo mungkur cinatok utah utah kencono sinongo probo yekso anting manik sutianing warih sumping ginubah sureng pati kalung ulur nogo sangsangan uncal ginepeng dumawah kanan soho kering ngagem kampuh parang
Barung Datan Kantun Ngagem Wangkingan Ukiran Manik Rojo Nurwindo Warong Koladrang Ingkang Kinario Kayu Cendonorum Deder Nunggak Semi Mendak Pinaringan Nitro Inten Sak Jagung Gedini Rebut Sorot Sang Yang Pertonggo Kating Lebyar Pating Paluncar Ageng Perbala Nirono Tongas Tinolengga Wonten Kursi Gading Dampar Kencono Sampun Ngerasuk Busana Ningka Prabun Ical Sipating Titaing Obotoro Pindo Diwaning Bondo Dunyo Mulat Sang Yong Poro Kawulon Asih Ingkang Samyo Ngawontenaken Pagelaran Agung Derek Sipo Ngemangarso Ingkang Mengitan Dumugi Kandang Menjangan Ingkang Mengilin Dugi Wantilan Mepet Aluarti Kadion doyong doyong opacak suci Ayu Ares Mangkono Cipto Wiringganiro Sang Noto Alun sembah miring ulun kapur beri sang morbeng rat sahana ningkang rat kata taman Sananing Ratu Om Om Alun Wicili
katam pit nayok kopro ojo Nyonoto pinatoro kinayap sagung probi yoto sesongko kang lagyo sumaras ana sirmandaya mandaya sekaring bawana Jaladri kang kapitan Suryo dening Dewang Krancra sumembur saking sekaring nalindro madidik wonung lawang panggelidikan sayoko kadyo telik sandi berpomoyo satrujoyo belendok mindo menyan kawulo mindo gusti tak titi preso koyo penjenengani paman patih poloso jenar kalenggahaniki ingsun timbali inggal marak sibu paman wohladalah katedo kalinggo murdo sareng nampi sabdanipun anak Prabu Duryudana rumaos geragapan sowanipun abdi dalem pun bopo kepatian gir gegap lampai pun ingkang abdi pun bopo kepatian sowan wonten ngerso dalem anggir Prabu Duryudana boten ngantos nyendal sinjang wonten sampiran mendet buwung wonten telawungan
bebasan Sinjang Kubro nglungsuraken suku Jojo dumugining Wentis. Gegap manahipun pun bapa tinimbalan daya-daya enggal ngabdiantara anak Prabu sewu kalabet pinit ngabdi kepatihan kalepatan ingkang ginaduh dumateng kula ingkang katampi ngarsa dalem anak Prabu bebasan badhe nigas sumangga jangga nebuk sumangga jojo merung sumangga tanglingan pejah gesangipun abdi dalem pun bapa kepatihan kawula caosaken wonten asta dalem ingkang sinuwun dasar pun bapa sampun kladuk tuwuk anggenipun nedha getir manising negari Ngastina nggir anak Prabu Duryudana aman Aryu ojo kegeden rumongso laun ojo kejeron panompo dini paman Aryu tak timbali unung negoro Ngastina pagelaran parpatan agung kalenggahan wektu dino iki aku ora mundut dedusaning para kawula ora mundut rajapati ora mundut pepatining para kawula paman aku lenggah dampar kencana wis sawetara warsa yen aku mundut pati uripe para kawula Ngastina kang tanpa dosa suraing ratu pak manca negara ndulu tenagane kang putra mesem kang ora demen teplok bokong kendangan dengkul oh ladalah menapa mekaten anak Prabu iyo padha becik sibo ana ngersaku paman inggih awit nampi sabdanipun anak Prabu Duryudana ingkang arumentah sebanipun pun bapa kali saking sambing kala mboten namung nyaosaken salam taklim kunjuk wonten pepodo dalem anak Prabu nggih kula tampa paman lungguh kang prayuga wah ladalah nuwun inggih kula permanemaken kados panjenengan dalem bapa begawan Sukolimo ingkang sampun kepareng pinarak sak pejagung kalian ingkang putra ngaturaken pambagyo ponokrami bapa begawan Durna monyor sebret cendiat kelaras gedang gua kampret petarangan sambel arani cuet bila keteger monyor donge gong barang ning gong suwuan gan pangestunipun anggen Prabu Duryudana ndangu sebanipun pun bapa Sukolimo awet ageng pengari bawanipun Angger Prabu ingkang kasembuh daya kasantosanipun pun bapa sipanipun pun bapa kali saking sambing kala nggih pemuja pangestunipun pun bapa kimawon monggo kula aturaken wonten ngrasinipun anak Prabu Duryudana kawula non hovelo inggih kula tampi bapa begawan lenggah ingkang prayogi nggih sampun mboten kirang sekeca kadangipun kakang Dimas Bono Kling padha winantu becik sibono ngersanipun kakang nuwun inggih koko Prabu
awit nampi sabdanipun Koko Prabu tinimbalan wonten ngersanipun sebanipun ingkang rayi sindu kalangan kalih saking sambing kolo boten namung nyaosaken sungkem pangabekti mugi kunjuk sahadaping bupodo dodon dodon iki. Iya ya tak tompo Dimas Tirtonoto lungguh Kang Prayugo Dimas Tirtonoto. Nuwun inggih Koko Prabu. Kundur wonten ngersa dalem anak Prabu Duryudana. Situ-situ nimbali dumateng pun bapa. Bebasan. Wonten tetembungan ingkang waloka. Anggen kula ngentosi ngendikanipun dawuh paduka. Anak Prabu Pindo Sileming Tir Selo Tir Selo Kresna umambangi prau gabus sanget anggenipun nenggo sabdanipun Angger Prabu monggo lajeng paring dawuh dumateng pun bapa nggir paman kawula nonton pramila jengandika kula timbali anter ingkang putra badhe nyuwun prisa dumateng paman Hariyo badhe mundhut prisa menapa nggir kejawi katentreman praja menika dipun sangkul dumateng para pawongan negari Ngastina ingkang sampun sagah manggul jejibahan nana ninggi nanging paman wekdal sak menika kula nampi pangabaran bebasan kula centak bakul sinambiwara katuting Lukita Baratangin. Saestu menapa mboten yen negari pepinggir Kadipaten Gajah Uyu sak menika wonten tiang bingkanani wani madhek ratu wonten Kadipaten Gajah Uyu. Allah ladalah panjenengan ngendika ingkang mekaten menapa panjenengan dalem menika priksa ingkang jumeneng ratu wonten Kadipaten Gajah Uyu midherek pakabaran tiang bingkanani mapan dadi ratu wonten Kadipaten Gajah Uyu menika peparap Prabu Sinom Perdopo boten ngemungaken ratuni nanging ugi wonten patihipun. Waduh lah kok lengkap sanget inggih lajeng sinten patihipun dene kok cenanangan dados patih wonten Gajah Uyu pekabaran ingkang kula tampi menika peparap Patih Basuksena. Patih Basuksena inggih. Lajeng wonten tunggilipun menapa mboten? Kula kinten kathah para pawongan ingkang sami deku-deku suwita wonten padhanipun Prabu Sinom Perdopo rumaos sakit manah kula paman. Paman, wohaladala wonten dawuh. Kula nyuwun prisa. Menapa inggih wonten jagat ingkang gumelar. Jagat mercapada. Menika ingkang jembar tanpa winates. Menapa wonten surya kembar? Menapa wonten candra kembar?
Mboten wonten. Candra menika namung sak juga. Surya ugi sak juga. Sami kimawon negari Ngastina. Moko paman. Kadipaten Gajah Wulyo menika rak dipun lenggahi pepunden kula Rama Dipati Distorota lenggah wonten Gajah Wulyo. Lah kok piyambakipun menika wani lenggah dadi ratu. Menapa Ngastina Pati menika dipun kabaraken yen negara Ngastina Pati ana Surya Kumbar tegese kratone ming sak Ngastina kok ratune loro. Menika rak mboten prayogi paman. Blas sampun blas mboten matuk. Pepatihipun ugi kali. Lah menika saya-saya mbibrahaken tatanan. Mila paman. Suraing para kawula ingkang boten remen dateng Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Rangge boto rubuh to paman. Wala dalah anginipun surak menika mangambal-ambalan. Inggih. Pramila paman. Kula matur wonten ngersani para pinisepuh. Blak utang bloko suto. Kalenggahan sak menika kula boten trimo paman. Aduh. Layan panjenengan menika boten trimah. Bab wonten Nalindra enggal lenggah wonten Kadipaten Gajah Wulyo. Ugi wonten pepatihipun menika sampun satrep. Amargi paduka menika sesembahanipun para kawula dasih ingkang gumelar wonten negari Ngastina. Lah yen wonten Nalindra enggal mapan sak kandhang kalian negari Ngastina menika kirang prayogi. Inggih, pramila kula mboten trimah. Sameneika ngaten kimawon paman. Kula aturi lenggah ingkang sami sekica para pinisepuh. Boten perlu nderek cawi-cawi. Badhe kula jangkah, badhe kula tugel jangkanipun Prabu Sinom Perdopo. Lho mangki. Mangki rumin nggih. Mangki rumin. Sareh sabar sakwetawis. Anak Prabu kados pundi paman? Yen panjenengan jumangkah ngelengaken tindak manjing wonten Kadipaten Gajah Wulyo. Nigas jangganipun Prabu Sinom Perdopo menika sampun satrep. Sampun satrep. Kula badhe biji. Cara lari lomba panjenengan menang. Nanging panjenengan badhe kucem asmanipun sebab nopo? Panjenengan menika Nalindra sesembahanipun para kawula dasih kirang prayogi. Lah ingkang mekaten kula nderek matur yen dipun tampi aturipun pun bapa kepatihan pripun paman? Ruwet rentenge negari Ngastina namung saking Sinom Perdopo menika dipun pasrahaken wakne Waliboyo. Amargi piyambakipun menika nujum para Kurawa gurune para Pandhawa. Monggo panjenengan dawuh kados pundi anggenipun waget ngicalaken Prabu Sinom Perdopo dipun pasrahaken dalange mawon iki. Ning nek Kakang Durna mboten sagah, mboten wonten ginanipun Durna mapan teng Ngastina niku nggih blangkerah napa. Lho menika rak ngaten. Permila monggo dipun dawuhi kimawon. Yen mopogi dipunungsir, dipun cutat saking kalanganing para Kurawa. Leres ngendikanipun paman. Nggih sengkuni kok. Bapa Begawan Durna
bab bopo begawan Kumbayana. Walah, Pak Teratak. Wonten dawuh ingkang kados pundi, Nger? Didangu iki mau ngopo, Mak? Ler. Dawuh dumateng pun bopo sik saka lima wonten timbalan menapa, Nger? Wonten tetembungan ojo merangi tatal. Paman midanget saking aturipun paman Hariyo menapa mboten? Wah inggih. Midanget. Yen midanget kados pundi kula tempuhaken dumateng paman Durna? Nger. Pangandikanipun anggen Prabu Duryudana. Sekedhik namung tumrapipun pun bapa menika awrat anggen kula nampi. Sebab napa? Mboten gampil ngicalaken Prabu Sinom Perdopo ingkang mapan wonten Kadipaten Gajah Uya, mongko menika palenggahanipun Kakang Prabu Distarata. Lha menika ora mboten gampil. Inggih. Nanging sampun wasumelang pitados kalian pun bapa menapa mboten? Kula pitados nanging kedah wonten bukti nyatanipun. Pitados riyin. Ngaten. Yen sampun pitados tenggo bukti lan nyatane ra ngaten to? Inggih. Lah menika yen panjenengan menika mundhut ingkang mekaten icalipun Prabu Sinom Perdopo mundhut nyatanipun. Menika nuwun sewu. Nuwun sewu. Kula menika dipun paringi bebingah, ngaten. Ampun kok di sing dikersake mung butuhe dhewe, butuhe liyan ora dipikirke. Aku lho mboten sagep. Anek njaluk swara ki kudu wani cung. Brol. Barang wis dadi petengkleng wis ora mikir, lha niku pun buatan pas ngaten menika. Lah menika kalenggahan menika wiwit taun menika bab ngaten menika dipun bingkar, dipun sisihaken. Nek pancen saguh ya sing saguh, nek ora ya ora ngaten menika. Dadi lahir kalih batine niku pas. Aja lahir yang batine mboten ah menika ora namine pun kirang pas. Inggih. Badhe kula paringi menapa kebetahanipun paman begawan Durna? Kula nyuwun kaos. Mboten kathah-kathah. Nggih namung 300 paling kathah. Ning nyuwun ingkang wonten gambaripun wayang Adipati Karna pun kula sengkuyung. Niki bala-bala kula niki bangsane dewa-dewa niki. Lah niku widodarine. Nek nganti sulaya mang parani mawon terus tambah duit. Inggih, yen mekaten kula badhe nyendikani ngendikanipun bapa begawan Durna. Nah, sampun nampi to? Sampun. Ah, wewados menika mboten badhe kula aturaken. Sak menika Angger Prabu Duryudana gentos utusan Patih Sengkuni. Amargi menika warangka dalem Patih Hariyo Suman. Lho nika. Niki dongkol tukang main. Buka wadi. Dipun utus lumawat wonten Kadipaten Gajah Uya nimbali Prabu Sinom Perdopo. Nanging kula matur wonten kalian anak Prabu Duryudana, mangke yen Sinom Perdopo sampun dumugi pasewakan agung dipun rangkul paduka Angger Prabu Duryudana kedah sagah ngaku kadang taruna. Mereka merginipun namung ngaten. Tegesipun lamis samudana. Nggih, sakniki niku nek ora diapusi pun kabeh-kabeh mulut. Lah, nanti kaya apa? Paman Hariyo inggal mangkat timbalana Sinom Perdopo. Mangke rumiyin. Kula badhe mopogi dawuhipun anak Prabu kados pundi? Kula menika sampun pikun. Inggih wonten ingkang nem.
Lah Angger Prabu dawuh dumateng ingkang rayi Raden Jayajatra supados nimbali Prabu Sinomperdapa yen ingkang ngaturi kula menika menika yakin boten dipun gega ning yen menika dasari gagah pideksa tentu badhe nderek Jayajatra mangkat dina iki sedika dawuh Koko Prabu. Wonten timbalan menopo Sang Prabu Duryudana nimbali dumateng kula wonten timbalan wonten kersa ingkang pundi sinuwun Sinomperdapa wonten dawuh kowe tak timbali ana ngersaku aja kleru panduga nuwun inggih seko gedening katresnan seko bungaing penggalihku dene kowe mapan onong negoro pepinggir Gajah Uyo jumeneng ratu tak timbali ngadep onong kersaning sun kowe ngestu podo ora mopogi aku rumangsa bungah inggih sinuwun mulo seko gedening katresnanku aja wigih rino-rino kowe gelem ora gelem tak aku kadang taruno aduh bejo kemayangan paduka ingkang sinuwun kersa ngangken kadang taruna dumateng kula sinuwun yo
matur sewu gung panuwun. Gandeng paduka menika kersa ngangken kadang taruna. Kula mboten badhe supe ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk sahandha pepodo. Sinuwun. Aja nyebut sinuwun, nyebuta Kakang Prabu. Inggih Koko Prabu. Nah, yen mengkono rak yo pun Kakang nedha nrimo rumangsa bungah. Inggih. Kejawi ingkang menika Koko Prabu wonten timbalan dawuh. Sebanipun ingkang rayi namung badhe nyadhong dawuhipun Koko Prabu. Ya. Yayi Prabu Sinom Pertopo wonten dawuh Koko Prabu. Aku ora bisa ngendika marang kowe. Kang bisa ngendika ingkang wenang amung Bapa Begawan Durna. Nuwun inggih. Yen Koko Prabu mboten kersa paring dawuh, sinten ingkang badhe paring dawuh dumateng kula? Badhe kula tampi lega legawaning manah Koko Prabu. Syukur bejo sewu. Paman Hariyo, pola dalah. Paman Durna merem napa mboten? Wak ne, napa? Niki. Pol mriki. Pinten? Lah kok pinten? Badhe dipun timbali Bapa Begawan Durna. Kawula nuwun. Wonten timbalan, Ger. Monggo Bapa Begawan ingkang wenang paring pengendika dumateng Sinom Pertopo. Oh, menapa sampun dipun parangaken, Ger? Inggih. Monggo Bapa Begawan. Namun nuwun sewu. Yen kula anggenipun paring pengendika menika namung dipun tapi kalian geger. Menika kirang terwaca. Kula nyuwun pangapunten sawetawis mengkeraken palenggahan dalem ingkang sinuwun. Mugi dipun leboraken dedosan kula, Ger. Mboten dados napa, Bapa Begawan. Durna limangsah ngayuda. Maju gelar ngiling ana cundha mane. Nyun pangapunten. Mboten dados napa, Bapa. Ger Angger Prabu Sinom Pertopo. Wonten dawuh pengendika Bapa Begawan Durna. Nah. Angger Prabu Duryudana ora bisa paring dawuh. Dipasrahaken nujun dalem Soka Lima. Inggih. Kowe diaku direngkuh, dirangkul dadi kadang taruna. Dadi kadangi Angger Prabu Duryudana, ratu kang sugih nderbala. Ratu ingkang disembah para kawula negara Ngastina sak indenging. Lho. Bejo bejaning bejo mong kowe. Kowe kuwi wong anyar. Teka ning Gajah Hoyo. Terus diaku kadang taruna rak ya bejo to. Inggih. Nah, saiki ngene. Kandeng kowe wis ditampa dadi kadang tarunane Angger Duryudana. Saiki aku bakal nyuwun tulung karo kowe. Badhe mundhut tulung menapa, Bapa Begawan? Tenan, kudu dileksanani ya, Nger. Rumangsa nelangsa. Pun Bapa mapan ana negara Ngastina, ora kaya segendakan iki. Negara Ngastina lagi bosak basah. Akeh para kawula kang padha blidru. Bebasan. Negara Ngastina Pati iki gonjang-ganjing. Lho. Rayo.
bebayani. Inggih. Kenang Nuhara akeh rubeda. Bisane ilang rubeda Kang Nempunegara Ngastina. Ilang dahuru bebasan. Geni mulat-mulat rajang negara Ngastina iku bisa sirep. Yen ana sranane sarana menapa bapa begawan? Nganggo sarana tumbal. Inggih. Siji gajah putih. Nanging eloke gajah putih ingkang bisa turas arak anggur jinewer. Gajah putih ingkang waget turas arak anggur jinewer. Ola dalah wakne gondel. Apa? Turas ki apa? Turas ki nguzuh. Oh, ame ngono kok le. Eh ora dicetak-cetake ora cetha. Tembung kawi ki angel. Ola dalah iya. Ingkang angka loro. Peksi pitra. Jenenge manuk pitra. Ningkang bisa kluruk. Bang sinongo bisa petok puji-pujian. Nah, yen kowe bisa minangkani gajah putih peksi pitra dipapanaken ana negara Ngastina, iki bisa dadi ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Loh, kowe bisa lestari anggone dadi ratu ana negara Ngajawaya. Koko Prabu terang terwaca ingkang rayi nyuwun pamit Koko Prabu. Begawan Durna. Kawula nan wonten timbalan kirangger Prabu Duryudana. Rumaos kewengan Budri Warawan. Bapa begawan ngendika bilih negari Ngastina kinging dahuru pageblug. Waget ical yen dipun tumbali gajah putih peksi pitra. Menika wardinipun kados pundi? Angger Prabu mundhut prisa ingkang mekaten, boten perlu Angger Prabu menggalih.
ruwet renteng bot repoting negari Ngastina kula sagah nyangkul. Inggi Adipati. Wala dalah. Wonten napa wakni gondel? Adipati ampun nganti tida-tida. Niki kula wau anggenipun paring pengendikan kalian Prabu Sinom Perdopo. Menika janipun mung lames samudana. Waduh. Lajeng kados pundi? Lho negari Ngastina menika kenging pageblok menapa mboten? Anggih mboten. Lah nggih pun wong mboten kok. Tegese negara Ngastina menika kelahiran sak menika aman ngaten. Dadi men gampang ditampa aman. Inggih. Lah namung kula matur ngaten menika kula damel krenah. Tegesipun yen Prabu Sinom Perdopo jengkar saking negari pepinggir Gajahuyo. Lho menika ora teges kratone kosong suwung. Iya bener ayo suwung ora ana ratune. Nah menika ora gampil anggenipun badhe ndamel tentreming negari. Mongko anggen Prabu Duryudana mboten kersakaken yen negari Ngastina menika wonten ratu kembar. Ana ratu loro. Nek patihe loro ora apa-apa. Kula nggih mboten trima e. Oh dadi kowe ya ora trima. Anggen mboten. Oh ya syukur. Kersanipun bapa begawan kados pundi? Menika namung kangge lami samudana. Kula badhe ngrenah. Pecahipun Prabu Sinom Perdopo. Wah, waduh, jan, yih, matur gunging panuwun, wakne durno, yen boten wonten wakne durno, menika boten padang negari Ngastina. Oh inge, lah, kejawi menika, angger Prabu Duryudana, kula badhe munjuk atur, nyuwun pangapunten, yen angger Duryudana dereng priksa, Prabu Sinom Perdopo menika gadah patih nami patih Basusena. Menika satrio ingkang tangguh tanggon digdaya Setimandra guna pawering ajurit. Menika patih Basusena bebasan tinatah kendhat jinara menter dibedil mecicil ditumbak lakak-lakak. Lah menika nuwun sewu. Prabu Sinom Perdopo sampun jengkar. Angger Prabu Duryudana utusan Adi Arya supados mlebet wonten negari Gajahuya ingkang baku ngrangket Patih Basuksena. Dipun rangket, dipun sowanaken wonten rasipun anak Prabu Duryudana. Nanging anak Prabu Duryudana kedah kersa ngangken sederek kalih Patih Basuksena. Yen ngaten rumaos padhang tetrawangan manah kula. Nggih, Ger. Paman Aryo. Walah dalah wonten dawuh. Anak Prabu Duryudana sampun ngantos ajrih kangilan kula utus lumawat wonten Kadipaten Gajahuyu pinanggih kalian Patih Basuksena. Patih Basuksena dipun bujuk alus, dipun lenga lemes. Yen kersa dipun sowanaken kanthi aris, namung yen boten purun beguguk ngutawaton purba wesisa kula pasrahaken Paman Aryo. Wohola dalah sendiko dawuh keparenga madal pasian ingkang opo lumengser saking pagelaran agung. Inggih mugi-mugi waget kasembadan Dimas Joyo Jodro. Kaundun-undun ojo kaya bocah cilik ngawat-awati Paman Aryo. Ngestaken dawuh boten namung nyuwun tambeng pangestu, nyuwun pamit lumengser saking Ngabiyantoro yo Dimas Joyo Jodro bapa begawan. Kawula nuwun. Monggo kula dherekaken manjing wonten Datuloyo.
pinanggihan kalian ingkang putra ratu Banowati. Kerso mboten kerso monggo sesarengan Kembul Bujono. Wah, yan. Yeh, pun. Yan kula ming diajak ngoten iku mboten badhe mbogi sedika dawuh. Oh. Oh. Nah kalau semanten Prabu Duryudana paring dawuh dumateng Warung Konoto Patih Arius Suman saha ingkang rayi Raden Arya Jayajatra Titi Purna sabdaning sanata Panyatra ngrenggani sabdaning Pandita Datan kena wolawali sabdaning Nalindra Warata wong sak negara tedhak jelek saking palenggan kursi gading ngapit bungkul kencana gamparan dento ginarebek para mbancedi biyodo jelek manengen tindaknya pindo binayang bayang kawurian. Ucang acari balong randraning kalapa genes genes
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Diuyak wae yo, meksa kecekel. Apa iya yo? Aku tak takon karo kowe, Mak. Takon apa? Aku mau lagi masak onong dapur kono. Aku digeret tanganku, digowo metu. Jane iki wigatine apa to, Yung? Kowe kok ngelarak karo aku? Nduk, apa? Aku karo kowe tak kandani nampa nugraha. Lho, nampa kanugrahan ingkang tanpa upama. Tegese aku karo kowe kok isih digunakake. Wahai, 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 wahai.